Nggih menika putri pambajeng. Asline kula sing dadi pewaris tahta. Anda kedahipun Bararang ingkang dados penerus panjenengan. Ora iso. Keputusanku mundur nggih. Penyihir. Isuk ka kowe nyihir Purbasari dadi elek. Sakit Ndoro Ayu, menapa imbalan kangge kula? Aku bakal ngekekno kowe perhiasan sing akeh. Tapi sing penting Purbasari dadi elek. Apa sing diomong Cahayu dadi Purbasari elek? Nggih, Cah Bagus, Ndoro Ayu. Apa kamu sekedaden ing awakku? Putriku, syukuran induk saiki lihat nang kene. Ayah anda jahat, kula kesal saking ngriki. Sapa awakmu? Aja putri, kula luntung. Kula pengen kancan karo sampean. Ya, aku arep koncoan karo kowe iki. Iku ramuan kanggo nyebutno lara kowe. Wan, aku bali ka sadurunge, matur nuwun Lutung. Nggih, padha-padha Tuan Putri. Sari, kowe iku balik lan waras. Haha, Cahayu sing tenang. Sopo Lutung siji iki? Welek tenan. Ku Kang Mas aja ngono, tapi kowe ana benere uga sih. Jaya, kowe aja ngono ning Lutung. Hei, Purbasari, kowe aja ngono mbek aku. Saiki apa lewat dhewe adu tetampanan? Iki tunanganku, Indra Jaya. Sopo tunanganku? Saya aku, tunangan ibu Bararang aku, lanang paling ganteng sak jagat raya. Ono tunanganku Lutung. Lutung tunanganmu? Adikku kok sing genah ae monyet iki tunanganmu. Tadi Lutung itu tunanganmu. Oh, Loh, Lutung iki tenan awakmu. Ya Tuan Putri, kula luntung. Perkenalkan kabeh. Guru Minda tunangane Purbasari. Awakmu asline pangeran. Kula mbiyen difoto karo penyihir jahat. Tapi kula nemuke cinta sejati. Iku Purbasari, aku njaluk sepuro nak kowe. Aku sadar nek iki salah. Wong rasa Guru Minda luwih cocok menangke iki. Sepurane aku arep bawa Bararang kali menang istana. wiwit saiki putriku Purbasari kang arep dadi pewarisku kanggo istana iki.